Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa. Halo pemirsa semuanya. Apa kabar? Mbak Deni kok kudungnya gak tahu salin. Lagi seneng ambek iki soalnya kudungnya adem. Lemes, penak. Lah nggone ndi, Mbak? Mbak ku merah ijo. Lembung lambe ku rupane ngene, kudunge ijo. Nek iki ki netral abang dikeki abu-abu kene, ireng dikeki abu-abu kene. Durung sing ireng ya. Iya. Aku ki jilbab ireng ya ra duwe. Coklat ngono lho ya, Pi. Kok silo? Ki, apa anu pemirsa? Posyandu no. Apa posyandu? Iki engko. Tapi ya paling anu apa jenenge? Kok disoteng nek kena disoteng ya disoteng Mbak Deni Mbak Isma anak ra kena ya mbuh karengku mergo ndek biyen kae pas dapi njejek bayek bareng rapa kae ndek biyen ngeplok nang kono ki gak diolehi pas waktu yo nganu yo pas tetes ngene iki yo kan bulan Februari untuk vitamin kae pas untuk vitamin gak boleh lah tapi engko nek boleh yo rezekine Mbak Deni Mbak Isma nek gak olah yo tetep rezekine engko di ombe nang omahe. Nah, engko saksikan saja bulan Februari iki vitamin entuk e apa ae padha mbek nggonmu apa ora. Kone ora wo tak seneni anune. Bakule sego. Biasane nek wong kene iki saiki sego ora jajan nek ndek biyen jajan. Nek saiki kan iya mbek sak usia wis taunan beda ya. Vitamine beda. Abang mbek nek jajane kuwi pemirsa nek ning kene saiki wis digawe sego dadi kuwi bener-bener enek vitamine tenan. Lah nek ndek biyen kan jajan, Mbak. Jajane pasar yo roti bolu. Lah bolu nek gak ngono roti apa, susu kedelai, makanan yo. Apa kuwi jeneng nasi? Nasi, sayur. Sayur, buah. Gak nek susune mbok e dhewe. Wes ki arep tau dikeki balon bareng ya, Den? Ya, tau dikeki balon, ya mbuh-mbuh kopi ing. Susu ki lho, dele. Terus susu dele. Ndek biyen tau sing penutupan ngono ki ya malah entuk apa-apa pemirsa. Mbuh wong kene ki andolan-dolan. Yes, karek pemerintahe kayak apa nek kene kan tinggal nampani. Engko dipakakno anak-anake kae. Pakakno bahasane kasar men ya. Bakal rono Mbak Deni. Mbak Isma, soale ijek anake ijek dicilikan sampe nek peri lulus ya karek aku tok sing budal iki. Iya. Mari kan dulu kas lulus kurang 2 tahun kas. 5 tahun lulus ya. Heeh. Wis saya kita budal. Wis nyampe rempel kabeh. Oh iya, mbengko tak jebuk. Tak jebuk buku. Ora nggo buku diseneni pemirsa. Buku. Do ada titip, Den? Ada apa? Ada hilang enggak? Ape. Aku montor di, montor loro bensinnya renek kabeh. Melaku. Kandari ya, miskin. Ayo melaku. Di sini banyu napa ya pemirsa? Iya. Wes salah cek. Cek saiki. Wes iki budal. Lah apa acane cerai moten kabeh. Nganggo prokes pemirsa karena ki nganu virus enek meh. Omikron jenenge apik man. Wes ayo pari ning ngarep. Aku tak gonceng ae. Selamat olahraga, bosku. Ayo. Ndelan, iki kok nek gerak ora ndang budal esuk selak kawanen. Bok uang biasane. Senenge Bu E, Deni sama Wawan. Deni sama Wawan. Bawane pira? Dapin purik. Untuk apa pare beber? Gak bareng. Pemirsa, olahe ngene iki lho.
Buntus buka gunung murung paling kesuwen mbak. Kesuwen ya mbak. Ini sayure sayur apa ini? Tahu. Tahu. Bisa nak sari gulai. Ini tok ini. Dikelo sehat. Katanya mengi. Mantap. Mantap. Ada mundur lah mundur sedikit lah. Susu mantap. Enak. Kau nak kuta yo. Ya kena kle. Kalau anak kupure pemirsa, mau jalan. Si mau untuk vitamin ambek nopo cacing telur mangan iki jeger. Segone dia iki kang iso dipun kain. Malah kok sehat ngene yo yo. Ndok kelere ngocai. Ayo Pin. Amal yo ya. Amal gak balita cek yo mam. Wis jangan tak suntek mas sik to. Ndok. Iya. Ngocai. Sampai tinggi kocekan. Cepet. Ditulangna pemirsa duduk PR sing apik rene. Piye leh kok kesuwen leh ngotok e. Kok ngotok. Kayak itu. Anak cekeli. Ora iso nyekel tangan loro to, Men. Ya Allah. Sing ndi? Golongane lho kuwi. Ini pemirsa iki mau ya Allah. Dua anak iki ternyata ya cara mana kudu sister lu judeg. Dan anaknya papat, kalau ngomong papat itu enggak marah ya, no? Bener, bener. Walah, aku kurung uang bocah nangis uang pak. Eh, kok ini tak bisa, Mul? Pin, Pin. Kok enak, U? Ini apa yang makan sego, Pol? Dua. Kata sih dipanggung. Balitannya di amel. Aku tahu. Ini, ini. Aku tahu. Mami sisi lho, Dik. Mami sisi. Isi lopin, oncil. Tak incipannya pemirsa. Mbok iya yo. Mari kan kan. Ning kene. Kan kan lho ning kata kamera. Sisi kok. Ini kaya jelek. Ya, Dok. Kok cerah. Masa mana dilakukan kates? Astaga. Kamu tahu saya ini enak. Masakan enak. Kari bang. Iya. Masakan lu? Kari. Orang enak apa? Mbok. Nya. Apa sih makan mbok lu sak menekai. Luas di sokno. Sing sehat mbok. Kenapa sing sehat mbok? Kan aku ngerti. Gak boleh. Lewong kowe mangan apa didulang mangan kates kok duduk. Apa tahu, Mbak? Nek nanti duduk. Pengen masakan iki. Masak opor. Heeh. Opor. Ya. Nek kare rasane gak ngene. Nek tahu. Jaluk kuwi, Mbak El. Wala. Mangan sego kok dilawuhi kates. Ben sehat mangan sing akeh bobote ben ramadun. Mundak ramadun. Heri. Heeh. 11 sik. Dabene 10. 10 10. Ya ono ya ene diopeni kok mundake mok 10an. Lah Peri malah mok 11 kilo. Kok ngombe obat cacing Mbak kok ono menawa. Nah, itu ya, Mak. Padahal iki tak tukokno vitamin nafsu makan iki, Dek. Kok yo ora gendeng. Wah, aku dapat ni yang ini kita tidak imangan mas rempresi malah macam gelut susu. Ajak susu kalau kayak itu mer. Jauh kan memang jauh jatah loro. Nggak timbang nih. Boleh ditimbang, boleh ditimbang. Kacau no. Nek pas ngeki pemirsa, nek pas apa? Anu rame, kan vitamin juga yo. Vitamin. Angkat vitamin ni rame. Nek wis umur abang ya, nek isek bayi bingung ya. Terus kira aku indah kenal ngombe vitamin ya. Oh iya. Dicek terus disek. Iya, ele jaman disek, kok nek keemplok loh, Den. Bismillah. Nek ceglep. Ha.
Loro pak barang nek ngombe obat ngajak geger delok mlebu ora ki mangke kok sak cupret. Kuning ya Mbak Arani? Kuning. Wes iki dhewe mbek kebengi iki pecah senge. Wes dong be. Dong wis rasane amis kok bisa. Amis kerah iwak, iwak, iwak lho. Ikan apa? Ikan minyak ikan. Ngono kuwi. Mosok. Wis kok do purek ditutup ae kontene. Wes iki. Ya wis tak tutup aku tak ngomong. Iwut aku nek ono nangis aku ngliyem-ngliyem pemirsane ngono mangan dijambai mong. Wes yo nek kelirak-lirune Mbak Deni Mbak Isma di sepuro sing akeh. Terima kasih banyak Pak para subscriber Deni Isma Oi sing wis menyemangati Mbak Deni Mbak Isma wis menyupport apa meng-like, komen, subscribe. Terima kasih wis selalu dukung channel kami, selalu nonton terus video terbarunya kami. Terima kasih banyak. Aduh, rezekine tambah lancar, diberi kesehatan panjang umur. Wes tutup ae kontene hari iki becik ketitik ora ketara. Dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.